Iki masih njaluk lakon ini mang sapa jajalan aku kok gregeten aku. Wah, matane wong tenan. Masa wae Gusti. Ya Allah. Iki tuyule sapa ucul iki cah? Jeke tuyul karipan piye? Ala tek embeh-embeh. Wis roh nek wong atek tuyul, tuyul ora ngarah metu ngene iki ya. Aku ya Mas Gusti. Boy, iku mang dandan napa le Pak? Pak kancane dandan barek-barek kok. Yung trae wong dalange iri nek aku untuk cewek men kon dandan elek. Masuk. Lho ra ngono dandan kok kaya upin-ipin iki lho. Kono ngene-ne barang iki lho. Wong manusia 2016 iso mbene ana sing nganggo antena ning ndas. Orang ngono iku mang kok iso kantel diapakno iku mau. Tak sekrup. Orang gugu ane di sekrup. Jeke tak anu. Alah, wong wis tak omongno Dik Mang nek tak lem alteko. Lah iku nek nanya netek piye carane kok iku? Ya genti ndas iso. Ndas arep digenti. Lah kene. Ndas montor apa piye digenti ku? Lho kok bingung lah apa wong sing tindas aku gak bingung. Long kowe sing gak duwe kok malah bingung lah apa. Sesuk aku duwe ndas loro sing sitok kaya Mas Boy. Lah kok ora mbonggo? Lah aku kan nganggo ngene, mrene ndasku tak nggo sing iki. Sesuk nganggo sing apik. Yo ora ndas loro. Ngombe wedang e untukku teles. Untuk cepat gilane wong. Ini Mbah. Kertas grenjeng rokok ae terus bingung apa. Wes, aku sok ana lakon ngene neh mau Pak. Ana aku sing dadi sampean ae aku. Walah. Serang arah wong iki ora ana sing gelem kaya aku ngalah ngene iki. Alah tenan no, aku gelem sok dadi ngono. Alah entut birut. Sampean ora ngerti yo Pak. Nek ora roh gene aku gak roh ndara nabrak-nabrak. Lho aku iki mah critane dadi bermono ah. Gandrung bermani sing dadi bermani bojone Mbah Mogol. Lah ngono ku demek nek umume demek ngene gak apa-apa. Terus. Lah aku dikuampleng tenan rene. Gamleng sapa? Lewok. Wales ha. Lho, lah kono bojone bos arek. Nah nek kok aku dipecat. Pecat sik. Oh, lho. Mbah Mogol iku ketua kok dipecat sik iki karepmu piye re? Lho. Ndak kene. Yo ora umum ae. Ketua kok dipecat tuh. Masa gak umum. Yo ora. Bis ana sing umum kok.
malah rembug bis iki lho. Lah ya wong perkara mecat ketua kok gak umum iki lho. Ya aku tetep gak wani ya, Pak. Ya walah, ya golek sing awan nek bengi ya aja, nek bengi peteng ya gak wani. Nek awan-awan ndak tetep wani wong Padang. Nek aku males blewuk ya aku gak wani ya, Pak. Ya aja wales nek gak wani kok bingung lah apa. Lah kok malah rembug bengi. Jadi ini nek gak wani ku biasane nek bengi-bengi aku gak wani. Nek awan ya wani ngono. Yo orang rembug iku sing tak karepno gak iku. Lah apa? Yo iki mang Mbah Mogol mbok ngamuk mbok ora ngerti bojone tak demek pipine bareng. Lah ngamuk ta ora mang? Ketok yo nesu. Yo wis nesu lah. Lho kok yo wis aku yo wangi ya. Wangi nesoni kowe ngono. Lho. Lho wong aku ora roh perkara nek kok mbok kon ngewangi. Yo wangi. Piye? Menyelesaikan masalah ngono lho. Mbah Mogol ben gak ngamuk iki piye carane ngono lho, Pak. Lah saiki Mogol ngamuk perkara apa? Yo mbo mang yo ndak ra perkara bojone tak demek pipine. Yo wis ke kondo. Nek bojom tak demek pipine lho karuan kok. Wah nek ngamuk piye yo Pak yo? Wong iku jangan melarikan dari masalah. Ngono lho. Melarikanlah istri orang. Lho, lha kowe melarikan masalah orang ana entuk, ndak melarikan istri orang ndak terus dikejar polisi, ngono lho maksude. Ora terima dikejar polisi. Lah kene. Plathok bojone ya iya. Yo malah apik. Lho diplathok kok malah apik iki lho. Lho ter apik iku karuan nek berarti kowe tanggung jawab. Dicap diplathok karo wong. Berarti seneng nek anak mati ngono ta. Lah kowe kepengin mati ta ora? Ya ora. Yo wis nek ora kok bingung terus pancen iki. Nek ora pengen yo wis. Yo diwangi aku wangi. Wangi mateni kowe ngono. Lho kok malah meh mateni aku. Lho kowe ku sik ah. Aku iku mbok kon ngewangi kowe, mbok kon bela kowe. Ngene lho, yo. Perkarane kowe demek pipine bojone Mogol. Perkara aku demek pipine. Apa tumon hakim ngewangi wong salah? Lho aku ora salah iki ketoprak kok. Yo kodho nek kowe ketoprak. Lah kono ketoke ngamuk kok, Pak. Ya dikongkon aja ngamuk wong iki ketoprak ngono. Ngono ya. Lah nek wis ora nek ketoprak langsung perkosa pisan. Mun nek takoki ketoprak kok ngono. Iki malah ajak-ajak ra bener iki. Lho kok malah nyeneni aku ndarani ajak-ajak ra bener. Wong seku sing kandha kowe-kowe dhewe. Lah lha apa kowe nek narani aku ajak-ajak ra bener mbok omongi san. Mau ngerti yang ini orang ngomong kue lah Pak aku. Ya lo gak ngomong ya timbang nek kue mau. Aku mulane aku aslinya emang roh nek mbok ngene ya mau dungok no. Nyatanya nek gelem dungok no. Lah kue nek gelem ngomongi. Lah aku di cangkem kok. Lah aku di kuping kok. Lah salam kan di kuping. Lah salam kan di cangkem. Lah menungso kok orang di cangkem. Lah aku kucing kok. Pantes nek kucing. Gini yo. Kok Mas Amra penak kucing timbangane menungso. Ya penak menungso. Eleh. Kok iso penak kucing penake manggon ndi? Menungso. Ana sithik carane ngambus bokonge wong wedok mesti dibacok ndase. Lah nek kucing, ngambus bokong kucing, ora enek kucing bacok ndase kucing niku. Ya ta ora Samra penak kucing. Iya. Kendel-kendelan lah Samra kendel kucing. Kok iso kendel kucing? Iya. Aku lah gak roh kucing ning pojokan gedhek ngono, ana wong sak mene aku ya. Dukir. Retek letek mlayu dlunyur, pani kowe ning pojokan ngene iku. Retek letek ini mang apa? Ngiseng. Wani. Aku bukan kok kucing. Ya kendel endi kowe berarti karo kucing? Ya kendel kucing. Lah mulane kucinge wani ketabrak truk kowe gak ngerah wani. Kucing lho ana truk santai ning kene. Ayo tabraklah ngono. Suweneng nek aku lara. Lho, ya kok malah ngarani suweneng nek aku lara. Kowe iku jarene ngajak api-apian. Damai, Pak. Ya ora iso damai nek ngene iki ya. Kok iso damai iku piye le damai? Sembah iki nek Mbah Mogol rene mbah piye iki aku. Ya wis langsung pasrah tongno. Ya aku tak ndelik ae ya. Ndang ndelik, kowe ndelik apa ndelik nanti? Tak ndelik ning mburi kok nek Mbah Mogol rene. Lah wong panggung sak klupek kok digoleki ning kono, kok nek panggung dibongkar kowe ndra konangan. Iya. Kowe karuan ndeleki langsung ning ndi, Pak? Minggat Jakarta, Sumatera. Jadi ketoprak iku wis bingung goleki kowe. Ngono lho.
ora ono nek ono ketoprak lho ngene Sumatera. Mate aku ben selamat ngono lho Pak. Ya genti jengenem ora malah aman wis no. Lho maksude? Aja genti aja rokim, langsung genti selamat. Oh alah Pak, Pak nek diajak omong lho kok ora nyambung. Lho malah nyeneni aku. Bar kowe. Wong kok iso ana apa tukang panggung ringkes-ringkes ya kok bingung iki lho. Yo yo. Lho sampe tak manggon kene lah aku. Wong iku aja wedi nek ora tumindak ngono. Mati aku saiki. Yo lah ra apa-apa mumpung berasku entek. Oh lho. Aku pengen bojol beras. Lah kok jarine mati aku saiki? Mati lah rada-rada. Yo Pak. Gini yo njaluk sunat. Aku bar sunat to, Mbok. Lah yo kok sambatem ndrundul koyo wong ora duwe dosa. Yo Pak, kowe nek nganggep aku anak jali ngeto go Pak, Pak. Gini yo. Lah mokol go bendo. Oh bendo kok wedi. Lah kowe ngadepi polisi nggo bedhel aku santai terus semaput. Ngono kulo terus piye lara. Yo ngene iku yo langsung diprepeli kok panges ya. Aja langsung punggel. Sithik-sithik gen gampang rubohe ngono lho. Engko nek nibani kenthenge wong aku dhewe malah melok wedi. Lho. Aja mlayu ah mateni wong. Aja mlayu ah. Ora mlayu. Kaco iku. Ngene lho, golek ana perkara ya digedhek-gedhekno, nek ana masalah ya ora usah dirembuk, langsung diselesaikan dengan pembunuhan ngono lho. Wong kok bingung-bingung lah apa gol-gol wis sagol ora usah di. Salah usah ambah, Mbak. Ora usah dipikir sing ruwet-ruwet. Wong iki ketoprak kok ngamuk terus bundo. Nek ana perkara ora usah dirembuk, nek ana masalah ora usah diselesaikno. Lho, langsung dibunuh. Kualek lem ngomong kualek. Bisa ngomong dhewe nek ana kowe di ewangi malah ngomongno wong malah nyeneni aku. Kowe ku gelem tak ewangi ta ora? Yo gelem. Masalahnya apa iki mangke perkara demek pipine bojone lah. Ini lho gol nek ana masalah iku ora usah dirembuk, nek ana perkara ya ora usah diurusi langsung punggel ngono ae. Kualek le momong kualek leru. Kowe ora traktor rayem tenan ngene. Omong dhewe kok. Jare kon bela malah nyeneni aku. Lah ya bela ning ngomonganem kleru. Ijolno kono nek kleru kok. Yo kok kon ngijolno. Iki malah mumet perkara ngijolno neh kengko. Kowe ndang omong dhewe. Mesthi lek ngomong iki ngene lho. Gol nek ana perkara iki nang dirampungno, ngono lho. Lah iku iso ngono kok perintah wong. Ya lakoni dhewe kono. Kok malah kongkon aku. Ya aja ngono apa-apa. Piye neh? Iku lho adep bila cacah kok. Ya sekarang kowe karepe mame mbok apa langsung balungan asem-asem apa mbok nganu. Ya engko ngengei tak anggo nganune lo ganjil-ganjil weteng. Nek mbok rawon ya mbok rawon, mbok soto-soto. Wis sambah nek diri carita ya dilewembutno gol kudune balunge remuk lho ya. Wah rica-rica iku ya daging karo balung iso rata pinuk ngono kok. Neng urung tau tumo aku rica-rica sing enak nek ora rica-rica menungso urung enak kok. Wis mbah bacok-bacok lah nek sing tuwa aku jeneng mboke manuk mbah. Lho. Ana apa aku dibacok? Ya malah ra selak ra mungkin. Lah aku dibacok terus aku wedo mak fet ngene tak malah ndasem katut. Iku ya aneh jarine mbok kon bacoki kowe kok malah aku ya ora iso. Balung tuwa iku ora inuk enak sing kemremes enom. Bare. Halo. Kowe. Lho kok malah dadi aku leh. Aku tak melok barungan gomojo nek ngono. Nuju ngamuk ah, Pak. Lho kok ngamuk piye? Lah aku sing ora roh perkarane. Ora mangan tewele go Pak. Pulute ya iki. Rene. Gelem rene ora? Ya wis nek aku ya aku wis tak pasrahno wong terayu nasibe menungso iku ning tangane bendo ya wis kene. Aku tak ngomong. Lha kok mangke wis ngomong ngono tak kok neh. Iki yo malah ngajak guyon. Malah ngajak guyon ya Pak. Ya wis, kowe ape apa? Ngomong. Ya wis aku tak ngrungokno. Oh, ngono, ora apa-apa wis. Kedadean sing ngene iki
ya dianggap wae sing ora anu mulo kabeh wae dilebur kanthi lilane ngati besok nek wulan ana wulan becik Idul Fitri do minta maaf utawa ngringkesi kursi saiki kowe. Aku iki mang urung ngomong. Iki lha apa? Iki lagi apa omong? Oh ngono, permulaan ya. Iya. Ya wis. Maksudnya udah ngomong ah kok. Iso ngandani anakmu apa ora? Sibuk kan siapa? Kowe. Sing dadi bapake sapa? Lho, nek dina iki gak enek bapak-bapakan, gak enek anak-anakane. Eh ngono. Eh iya. Lah kowe iso ndungokno nek aku ngandani? Iso. Ya wis. Wis iso. Ra apa masalahe. Aku iki ngomong tenan lho. Lah aku ndak omongane mbemboan lho. Lempung ta apa kowe? Kowe bengi iki iso ngandani anakmu apa ora? Kandani apa? Mbok kon ngandani masalahnya apa? Dadi iki gendruwo ndi? Ndi? Bung Cina kono lho. Dino iki kowe iso ngandani anakmu ta ora? Nek ora iso ngandani anakmu lakon mikir berarti. Kowe iso ngomongi anakmu, Pak? Ya ta ora amik le. Asli kowe nek nganggo iki gak iso muni kok. Jejali le. Kowe iso ngandani lho otomatis ogol. Ngandani anakmu ta ora? Miki iki asline. Sing nakal. Aku pengen ngomong tenanan iki. Ya aku tak ndungokno tenanan. Sing dadi bremono sapa? Kowe. Lho, kok malah ngakon aku? Lah kowe jenenge sapa? Bremono. Lah iya tak kok. Tegese mau sing mepet-mepet karo bojoku sapa? Mana gue tahu aku lagi tidur. Aku kan tidur di belakang sono direncek. Aku iki arep nesu ning rasido nesu. Perkarane siji. Apa? Iki mau bengi iki lakon bremono kembar. Sing dadi bremono asli anakmu ning ora iso penghayatan. Iki lek ku nesu. Apa aku harus bilang wow gitu? Kudune mau saurunge metu, saurunge merangke, iku kudu dikandani, kudu penghayatan. Sing masalah sing gondi, gandrung karo bermaning, ora ana mesrane belas. Oh, ngono. Kon ngombang-ambung kok nganti ora wani. Iki perkara tan mongko bermani iki bojone bermono kok ora ana kemesraan sama sekali. Iya. Dungu kowe. Dadi ketoprak ra pecos. Nek ana adegan antarane bojo karo bojo, bermono karo bermani. Ambung. Nek kepengen dasem coplak utawa langsung. Langsung piye, Pak? Listrik kon mateni tukang panggung. Gawe anak ning dhuwur. Oh. Adegan penghayatan dan pengamalan Pancasila sila kelima iki. Ya nek terus gawe anak iki ora ana, ning penghayatane ora ana. Oh, ngono. Ya nek carane anu kan kudune nek praktek kan kudu ana pihak ketiga kok. Ngono. Loh. Aku kan iso tidak bisa menghakimi masalahnya apa kan kalau tidak ada saksi dan pembela terus pihak ketiga untuk mempraktekkan bagaimana kelakuane mang untuk mengono lo maksudnya kowe iki ape omong apa ngomong apa ya ngile ya perkara untune cepat iki lha dadine rasa nih anakmu tak kandhanane ayo rene sarano sik ambah-ambah lho gak gen karuan nek omong lawe to kenek ngono kan karuan
sesuk mulai nggawa dhuwit rada akeh le. Seneng. Ngetok pring. Enten apa, Mbah? Kowe kuwi ora ketang bocah. Neng wis didadekno peran peri bremono ki mesti ora sak bengahe wong. Ngono lho. Ora ana wong bento dadekno bremono. Lho geleleng. Menghayati peran kok nganti ora iso. Ngisin-ngisin ning Wahyu Manggala. Koyok bapak nek menghayati mbok ngene. Mana langsung. Ngono lho. Kok kaya sampean karo mbok. Lho. Jenenge adegan suami istri. Linggih jajari sak mesrane perlu dilangkul. Gregeten lah terus penek. Mati ngene. Dadi gak ketara ketok romantis ning roro mbok tinggal klenger ngene. Iku adegan iki kudune sing iso meranoki kowe. Lah ngono. Kebangeten. Iso kandhani kandhani sing apik. Lah wis tak. Iso ana jalukan lakon ngene iki nah. Ben iso menghayati piye carane nek rangkul bojo, nyek nyayang bojo ngono. Lah ngono lho carane. Kandhani. Penghayatan. Wis koyo nek bapak iki penghayatan karo mbok em. Sayang wis. Langsung meteng. Mulane mbok meteng-meteng terus. Lah nek perkara metengi mbok nek mbok lara ya kandhane hobi. Meteng kok hobi. Dadi iki mang masalahe ora perkara kowe ndemeki bliwuk bojone mogol ora. Lah nek perkara iki kan kudune ngono kuwi. Lah iya. Lho. Umpama ngono wis rogo. Ubek. Ketok polah cekel. Ame ucul planet. Dadi ngono. Sing tak warai anakku kok kowe sing ora. Nek jenenge ketoprak lho. Lah ngono lho. Nek ning mburi. Kuwi bojo. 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 Tapi nek nang dhuwur panggung umum. Umpama montor nek ning ngisor aja tumpaki. Nek ning dhuwur kempesi lah rada deh. Ngono lho. Tontone. Ngerangkul. Ngerangkul. Plek. Plek. Iya. Plek. Langsung ana gembuk ta ora. Lho. Cacak. Nek ketok ana nganune teh untir-untir. Apane? Lho, nek menawa gelombangnya nyambung. Ngono. Ngono ya. Cacak. Bojo mlaku meneh mlakune. Bojo, bojo. Bojo, bojo. Lho. Mati urusan guri ya. Kowe ku tenanan ta ora? Lho kok tenanan ta ora? Masalahe gak ngono. Ana apa? Bermono sing bengen terus minggat. Iki nek anakku terus mbok garap bermono bengen minggat. Lho, piye? Apa? Koper isi ndas. Ya ora ngono, penghayatan. Lho. Langsung krawuk. Obat. Ketok polah cekel plenet. Jeleh ta ora? Iya. Lah nek ketok ana mentol sithik penetik. Jelah berarti udune kepenak ngono. Angel penghayaan. Ya sedajur aku kok iso. Ya wis kene sesuk nek ana lakon kene nek sing penghayatan. Oke, okay, Mbah. Nah, penghayatan. Wong pancen iki lakon panyuwunan. Sunan. Ya tetep kita jalani. Oh. Ya ta? Iya ana jalukan, jalukane Sri Wuning. Saka ndi? Tuban. Oh. Sriwuning masuk kondi kok takok iki lho. Kiki ketoprak pirang-pirang tahun kok ora ros Sriwuning saka ngendi? Tegese iki aku leh ku ngomong ki urung rampung. Anakmu mau ngomong piye? Iki ana jalukan. Jalukane Sriwuning. Terus kok sapa? Lah ngono ah, nek kok sapa ngono ah. Lah nek kaya kondi Tuban. Iya, endine tak leh Tuban. Nah, iku penghayatan. Ara samar saka dulur-dulur fan Telogo. Telogo. Terus spesial untuk Pak Dul sak kanca sing isih kersa nenggani matur sembah nuwun. Ya.
Sri Uneng Mustika Tuban Labo Tresno lan Saboyo Pati rene rene bebarengan ayo konco do merkosa Sri Uneng. Waduh nanti penghayatan. Ya wes diaturi ya wes siji Sri Uneng setunggal kemawon. Sri Uneng jalur dalipun sampun mepet dicara dicara piye Sri Uneng digawe sonagolan iso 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 kita coba Sri Uneng sonagolan. Sri Uneng mustika tuban lampu tresno lans ora doyan rokok ini mosok ora doyan mosok ketoprak kok rokok ndi ora ana ketoprak rokok dal ijolno dhuwit engko gorene gol mosok nek ketua meng ijolno rokok iki doyan rokok iku ta ora ora gugur ini doyan rokok iku ta ora gugur ini aku sing doyan aku tak gawane nek ngono kowe ora doyan kok jenenge penghayatan golek ngapusi penghayatan iki rokok ubek ketok pola planet gusti iki yo ngeplak penghayatan iki. Monggo. Ayo yo, Sri Uneng Mustika Tuban. Digawek sonagolan. Iya ya, Mbak. Aku mbiyen mbok miki saiki gak penghayatan. Sri Uneng monggo. Dintak dintak ding ding ding. Keroncong Sri Uneng Mustika Tuban Tresno lan Saboyo Pati marang Raden Wiratmoyo Tresno kang nandur hati katresnane
aku tresno lan sapa ya bati nanti kon wirat yo nanti kon katone kuni terus menne wirat moyo Sonagolno. Lho saiki samo bareng Sonagol. Caping gunung di Sonagolno ya iso. Masa. Lho ra percaya. Dek jaman per dudung-dudung juang tak dudung-dudung tak dudung. Aman aman dudung-dudung. Aman aman tak dudung-dudung. Nah iki penghayatan. Penghayatan kleru kabeh. Iso. Aduh. Jajali nek ora percaya caping gunung. Nek caping gunung anu nek caping gunung wis. Heeh. Tambah siji. Apa? Monggo. Satu lagi. Terkhusus untuk dulur-dulur lanang Telaga Wungi biasane apa? Sing mau nganu. Heeh. Gaspol Bro. Saka kancaan anu anak-anakmu gadhe. Nggih, nggih. Wis kondur iki mang matur suwun. Ora lali masalahe. Gaspol. Salame apa lali ya GPR 775 apa 747. Piye le? Lali aku lah. Ning kono ana ning HP-ku. Weh, lho kuwi di HP piye saiki? Baterene maksude iki. HP baterai tok iki lho. Sing ngunine HP-ne. Jajal e Liwong Sonagolan terkhusus buat fan club Telaga Wungu dipersembahkan buat Mbah Yamin sing duwe gawe. Mbah Yasmin. Iya Mbah Yasmin. Lah nek untune coplok kok. Iya mak untuk-untuk. Mbah Yasmin. Eh penghayatan. Nggih, monggo. Telaga Liwung punya Liwung punya. Oke, ya. Liwung. See you.
kalbu dulur-dulur telaga wungu yang tidak bisa sebutkan satu persatu. Terima kasih. Matur suwun Mbah Mudul, Mbah Dul sakonco. Balik lakon. Penghayatan kaget iki piye carane. Balik lakon. Aku arep goleki madu tawon gung sak talane. Aku semono uga. Aku mangkat sik. Tunggulai madu tawon gungsa talane. Oke, para pemirsa, kita lanjutkan cerita Bermono Kembar. Bagaimana ceritanya? Kita saksikan episode berikutnya. Sampai jumpa. Sing takon sapa kowe? Aku Bermono. Oh.
aja ngaku gawar yen kowe bermono. Sing aku gawar kowe. Kowe bermono asli iki ya aku. Sing bermono asli aku. Sing aku. Ora sampe melu-melu kowe. Lho, aku kok kon melok toprak sapa? Ora di atasan kowe kok. Kowe ngaku bermono. Aku bermono. Kowe ngaku bermono. Jalukane bermani mang apa? Madu tawon gong sak talane. Endi? Sing iso mujudno mung aku. Berarti kowe loro Joko Gedhog, aku bermono. Lu ancen iki mbok gowo apa kowe ngapa? Ngene, nih, timbangane. Aku mau ngundang nih. Lah jenenge ora bermani. Ya diundang kabeh. Tak celuk brem. Ya diundang kabeh ngono. Ya wis kene kabeh. Ya undang sing cetha. Jenenge iki sapa asline lek kok kabeh kok cetha. Ya iku mau lho. Iki jenenge pembayar. Ngene bermani. Timbangane kowe bingung-bingung. Bermono sing asli sing ora sing endi kowe mumet. Gawa ning Bojonegoro sowanon njaluk pengadilan. Ngono ayo tak go. Ayo. Sing jenenge Bermono rene. Ah, ya.
metu pisan kok ngrekasakno wae. Salahe mboten ana yaene aku. Salahe diapuk omiku. Lah kok manyekel Bremono dak lho. Bremono ditong tau. Tanggapan lanturan ngono lakon ngene terus senengen kowe. Sing Bremono palsu sing ngendi? Watene wong angel ora karuan. Ya. Samo barange sampe. Sampean iso ngadili to, Mas? Mboten. Rening Bupati Bojonegoro Purbonegoro iso ngadili bakal tumindak wicaksana. Panjenenganku bakal nganakke giri sayembara. Sayembara ingkang. Oh, mbuk sayembara kene. Watene wong urung rampung pendi. Ape omong rene ku regune kok kowe wis ngajak metu. Masa urung. Wis terus sayembarane pura. Sampun. Sayembarane apa? Mulih rada aman. Sayembara urung metu kok. Niki Pak kula tiyang waskita. Sopo sih? Ngerti saurunge do pinarak. Eh. Ngerti sak durunge pinarak. Nggih. Wonten setan Rama. Aku setan lho aku kulon lho. Iki mboten setan Dara Putri. Penghayatan. Aduh, kula mati pentututi Rama. Kene nak. Penghayatan, Dik. Ngono. Aja roboh. Eh, keluwek ketok mentol penek. Gedhe. Dalem mbak e tak kaya kewan teng. Grenyek terus. Siapa itu, Dik? Iki anakku. Loh, orang lahirnya yang di? Tegese, iki anake bojoku. Oh, kowe randi. Ya randi kowe. Iki anake wong loro. Setugelan. Ngatene wong. Ngadepi bekas kasih iki kok angel. Angel? Anakku siji, anake bojoku siji. Loro dadi siji. Two in one, kaya sampo ae, Dik. Ngene lho. Iya, Mbak. Bojone sing meteng iki sing anu. Ya, aku wis mudeng, Mbak, sing penghayatan. Rama, sampe kok mboten jajahi rambut gundul kok. Gundul terus, Rama. Menyek. Lah iki mpo. Demang ngisor. Kowe iki kala semono dadi Demang. Iki korupsi dipecat. Mulane Demang kurang. Sing asli korupsi jenengan. Apa kowe tekan iki? Dadi ngasuh. Sayembara. Sayembarane opo? Sopo sing ngerti Bremono sing asli? Cacah. Kaca wong kono diwasi pas turu wong sing Bremono. Sing bisa milih Bermono asli bakal tak ganjar. Ning nek ra iso, kentok gulung. Ini wong warang genah Pak kowe jan kok duwe. Kok ngono? Piye? Kentok gulungane mbah-mbah, murah amplopane papan. Carane gak ora arane piye? Rene sik tak omong tak kok. Piye carane? Ya, kang duwe pisau, bitung, bitaping, ndi Bermono kang asli, ndi Bermono kang palsu. Syaratnya gampang kok, Du. Syaratnya apa? Syaratnya siji kudu ana kendhi pratala. Nek ora ana kendhi jeligen lah ngono piye? Ora iso. Kudu kendhi pratala. Jaruk syarat sarana kendhi pratala. Kula nyuwun syarat kendhi. Ngono. Kendhi. Kakang mana kita? Siapa? Kendi. Siapa? Nanti syarat di syarat. Syarat mana? Syarat kok kendi. Kakang mana kita? Jalur dia tak pelatok. Utusan prajurit. Kenapa kau sampai ini apa ini gimana? Kau tak kau dewi. Terus aku rumit perintah. Nah, longsor. Wis yo. Oi, ayo nganten interian. Bermono kembang. Ya. Sapa sing bisa mlebu kendhi? Ya iku sing Bermono. Sing Bermono ya, tak lebone dhek. Heh, sing kowe gak Bermono asli. Ora omongi. Wong jenenge manungsa kok mlebu kendhi. Aku jajal iso ora. Lah sampeyan manungsa ta ora? Jadi antok. Yo. Syaratnya pripun? Kudu iso mlebu jroning kendhi. Oke. Nek iso mlebu kendhi, ya kuwi sing asli. Wah. Kuwi ora iso.
ayo no, ndang mlebu no. Nek iso kowe sing asli no. Iso. Nek ora iso ya ora nanti bojo blewok mania. Angel lho, Dik. Iso ta ora? Ora iso. Angel lho, Le. Ora iso kowe. Ha iya. Kowe iso? Kowe sing pisanan iso apa ora? Ora iso. Darah bupati piye no Permono teges bocah nika ngaku gawar iya piyambake mboten saged mlebu sak jroning kendi berarti teges engkang palsu piyambake oh iya sampun saking menika kula nyuwun pamit bali ning gone randi santai bro ora iso iku iso mlebu lha kok iso ta ora ono jajani kok kowe tinggal pilih pulang aja. Oh, ya tidak bisa toh, Dong. Kamu harus juga menjajali. Santai. Menjajali kan. Ini jelas ora iso. Wis dilanget. Mboten saged. Iki palsu, Bang. Palsu. Iya ora iso palsu, sing iso sing asli. Sing iso kene wis jelas ora iso. Ora iso. Saiki sampean kudu melu jajal. Aku jajal apa? Sopo sing iso mlebokno kendhi kuwi sing asli. Tak sanggupi. Hagenen. Iya. Niku gendruwo sing seneng karo menungsa.
niku jenenge genderuwo dalbo. Dalbo. Niku dalbo seneng karo manungsa niku. Nek ngono mbok bermane wis lakon. Didemeni karo genderuwo. Ah, mboten nate. Nek kalih genderuwone mboten nek sing mangklehane anggar bendina. Karo pogole. Nggih. Watene wong. Rumana? Iki wis cetha perkarane. Kae mau bermono sing palsu mergo maliane gendruwo. Nah. Tetes niki bojone kula. Ya, iki sing asli. Aku bojomu, Kakak. Lho kok kok iki piye? Ya mola wong bojomu apa lho. Lho iki bojoku, Kak. Ha ngene iki lho, Dik. Ini kena kanggo pelajaran. Becek ketitik ala ketara. Sing bener sing di, sing salah sing di, ayo bali. Oh iya weh, cak bali bojomu. Ya weh bali sing rukun wae omah. Apa ndek tengah alas dhewe. Rama. Sak sampunipun kula menika mangertos dhateng kawujudan priwis putih ingkang saged tata jalma. Rumaos kepranan sanget salep dipun manah menawi to kepareng kula badhe mundhut mlebet dados kareman wonten ing dalem taman. Kowe kepengin mliwis kae. Sing duwe sapa, Bro? Kowe. Nggih. Tarine mentok kok ambek jalo. Oh, ngaten iki, Romo. Gedhog jenenge iku. Gedhog saka gedhog ta? Nggih, Dara Putri. Saka gedhog. Dalem. Yen pancen mliwis putih iki sing darpeni kowe, kula metu dina iki tak jaluk ya. Nek mliwise putih turun kula nggih angsal mawon. Yen mliwis putih gelem. Kowe golek. Entuk. Ganjaran Kang bakal ndak paring ati kelawan jeramu ing sekawet tak pocot palungguanmu saiki tak baleke kowe dadi matur Kakang Waning gitu lah Demang Klungsur. Iya, Jawa. Mala Sukerta utawa Kekisruh ana ing Bojonegoro wis bisa kawiya. Teges Bojonegoro tentrem. Tentreme Bojonegoro lumeber menyang bapak sing kagungar kersa ya penyelipun bapak Yasmin. Sakwuse kagungan kacap mboga krami putrane disuwunke marang Gusti Kang Agung supaya diparingi slamet. Seger waras, panjang yuswa, oke rezekine. Rahayu, rahayu, rahayu.